Bapak Ibu, para kadang kinase, simbah-simbah lan adik-adik, para romo suster bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan dados pribadi-pribadi ingkang setya lan nastiti netepi menapa ingkang dados dawuh-dawuh dalem Gusti. Awaki dhewe jejering janma manungsa sing pitados marang Gusti menika nggih nulodo Ibu Maria ingkang ing wulan Oktober menika dados ibu rohani. Awaki dhewe tansah sembayang ing ngarsanipun Allah sesarengan Ibu Maria kanthi mirungganipun sembayangan rosario. Ibu Maria dados pribadi ingkang ngasorake diri lan jejeri abdining Allah. Mila jejering abdi Ibu Maria ngopati dados pribadi ingkang setya lan nastiti ngestoaken sedaya dawuh dalem Gusti. Tanpa semangat pengabdian utawi dados abdi, awake dhewe ora bisa nulodo Ibu Maria. Yen awake dhewe ora duweni semangat dados abdi, awake dhewe ya terus rumangsane dados bos utawi bandoro sing kadang kala sacara rohani malah dawuhi Gusti utawi merintah Gusti. Gusti kudu ngene, Gusti kudu ngono, nek ora ngene ora ngono seneni, kaya bandoro marang abdine. Mila semangat pengabdian utawi dados abdi menika penting ana ing olah karohanen, ana ing carane awake dhewe gegulang iman kapitadosan. Sansaya awake dhewe pitados ing Gusti, awake dhewe sansaya saged mujudake pengabdian. Mila yang wonten ing lingkungan-lingkungan stasi wilayah paroki kula panjenengan tasih ningali sing duweni semangat pengabdian menika mung wong-wong tertentu utawi kui-kui wae. Nah, Bapak Ibu simbah-simbah para kadang kinasih adik-adik, monggo awake dhewe asung tulodo kados pundi nggadahi spiritualitas abdi ingkang mawujud ana ing pengabdian utawi pelayanan. Awit menapa Gusti Yesus lumantar wawasan Injil dinten menika tasih nglajengaken paring gambaran menggaing kratoning Allah, lan gegambaran kratoning Allah menika kados abdi ingkang setya nastiti ngestoaken dawuh dalem Gusti. Kados pundi cariyos jangkepipun? Monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama, Sang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karso ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kapikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Wawasan Injil kapethik saking Injil Lukas bab 12 ayat 39 ngantos dumugi 28.
Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, mangertiyo samongso bapa brayat ngerti wayah apa tekane maling mesti jaga-jaga lan ora rila yen omahe dibabah. Kowe samono uga ditansah jaga-jaga jalaran putraning manungsa bakal rawuh ing wektu sing ora kanyono-nyono. Petrus nuli matur marang Gusti, "Gusti, pasemon menika katujuaken dhateng kula sak kanca, menapa dhateng tiyang sanes?" Gusti paring pangandika, "Endi to juru gedhong sing setya lan nastiti sing ditetepake bandarane dadi panuntuning buruh-buruhe lan ngedum cadhong gandum ing titi wancine? Bekjo abdi sing lagi nindakake iku mau nalika bandarane rawuh. Aku kandha sak beneri, abdi mau bakal katetepake nguasani kabeh kagungane bandarane. Nanging yen abdi mau ngunandika mangkene, bandaraku ra ora kesusu kondur, lan banjur wiwit ngebuki buruh-buruh lanang wadon sarta ngujo mangan lan nginum. Ing kono bandara mau bakal rawuh ing dina sing ora kanyono-nyono, lan ing wektu iku abdi mau bakal kaukum ing pedhang lan bakal ngalami nasibe wong sing cidra. Abdi sing ngerti marang karsaning bandarane, nanging meksa ora cecawis lan ora tumindak manut karsaning bandarane bakal nampa paukuman abot. Nanging sing sapa ora ngerti lan nindakake sing pantese kaukum abot bakal nampa paukuman enteng. Wong sing diparingi akeh ya bakal ditagih tanggung jawab akeh, lan sing dipitaya luweh akeh ya bakal ditagih luweh akeh maneh. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus paring pasemon dumateng para murid kapan wancinipun putraning manungsa bakal rawuh, lan ing mriku tentu pungkasaning jaman nggih dugi wekdalipun boten cetha ning pasti. Gusti namung paring gegambaran wekdalipun kados wancinipun maling menika babah omah. Tentu nek jenenge maling ora bakal kirim surat sik nggih, "Aku mengko bengi arep moro nyolong gabah TV, HP lan barang-barang berharga omahmu." Tentu mboten mekaten. Nek jenenge maling mesti anggone teko ya sesideman. Aja ngasih konangan sing duwe omah lan konangan sapa wae. Mung malinge sing ngerti kapan le teko. Mbok menawi awake dhewe mung bisa menerka-nerka. Biasane maling kuwi tengah wengi utawa dini hari. Ning sak menika maling ora ngerti wayah, siang-siang bolong ya wani maling. Ora bisa dipesthekke. Nah, putraning manungsa anggenipun rawuh ya mung bisa awake dhewe terka, ning ora bisa awake dhewe pesthekke. Oh, mengko jam 1 utawa jam 2 utawa jam 5 mboten saged. Mila Gusti Yesus paring pitedah dumateng para murid kados pundi anggenipun cecawis, amargi mboten saged dipesthekke anggone maling menika dugi. Tentu sing kagungan griya nggih bisane mung siap siaga. Sak wanci-wanci malinge teko wis siap diatasi utawi diantisipasi. Gusti paring pitedah cecawis menika penting. Mila gegambaran kaping kalih kados pundi nyawisaken diri nampi rawuhipun putraning manungsa
para murid lan kula panjenengan dikersakake dadi kaya juru gedhong utawi abdi-abdi sing setya lan nastiti tansah ngestokake menapa sing dados dawuhing bendarane. Mila Gusti ngandika, "Bekjo abdi sing lagi nindakake iku mau nalika bandarane rawuh. Tumraping abdi, sing penting sing dadi tanggung jawabi menika kalampah kanthi sae. Mbuh bandarane wonten griya menapa mboten, mbuh bandarane nembe kesah menapa sampun kondur, ora masalah. Amargi tumraping abdi kabeh tanggung jawabe kuwi ya dadi pekerjaan sing kudu ditindakake tanpa peksan. Mergane ya jenenge abdi menika gaweane ya ngabdi. Lan Gusti paring pitedah ugi tumrap abdi-abdi sing ora setya lan nastiti ngestokake dawuhe bandarane. Wau kan wonten sing ngendika, bandaraku ra ora kesusu kondur. Mergo anggone ngabdi kuwi demi kepentingan diri, nggih, nek ana bandarane wah ngetokake le rajin, ngetokake le apik, ngetokake le semangat. Ning mandang bandarane lunga leyeh-leyeh meneh, mangan, nginum, terus ngrumpi lan sak panunggalane, gaweane ora dilampahi. Mila yen kula panjenengan kepingin gayuh kasuwargan awake dhewe dikersakake kaya abdi-abdi sing setya lan nastiti netepi menapa sing dados dawuh dalem Gusti. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalam Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.